obat awet mudanya itu kopi. Minum kopi. Berapa hari? Penggang sal. Sehari penggang sal. Nggih. Nyambah Sumina ini mohon maaf wafat di umur 144 tahun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi kali Kulo Mas Gilang. Kali ini saya bersama keluarga, kali ibu, kali bapak, dan kali ini sama adik ini. Ini adik angkat saya, yang itu adik angkat saya. Jadi mohon maaf, adik angkat saya ini piatu. Waktu itu orang tuanya kecelakaan dan meninggal waktu kecil. Alhamdulillah sekarang sudah masuk kakak dan sudah sebagai kayak adik kandung sendiri lah. Tapi dia adik kakak, dan ini kita sekarang ke rumah buyutnya. Buyutnya ini umurnya udah 95 tahun, tapi masih sehat, masih bugar dan jualan kopi. Ayo kita lihat. Assalamualaikum Mbak. Iki anake kula. Walah. Sami ayu kayak Mbak Pita. Buat ngertos gini mriki. Betul. Ngomong pilapil kuwi sapa kok lan. Masya Allah. Ndak nambah punduk nek mabanu ning kuwi. Aneng gurih, Bah, Bu. jenengan yuswane pinten? Umure pinten? Wes sana-sana. 99 tahun. Nggih. 99 tahun, teman. Nggih, kula sing nomor tunggal ngeten kok. Oh. Putra jenengan malah pun bungkuk. Bungkuk kok kapundhut iki Dik. Kapundhut nggih. Jadi niki ibune Pita napa bapake? Niki. Mboten mate, mboten. Putrane niku bapake Pita napa ibu? Oh, anu. Oh. Nggih, ibu ngene. Buyut niki Buyut nggih. Lah. Mbak Pita, sini loh. Ini loh. Lihat loh. Dia loh. Lihat loh. Cantik dan gagah. Lihat cantik dan gagah. malah aku kayak buyutku le, malah iki sing. Dan ini buyut dari apa? Buyut. Oh, sik. Nek buyut berarti Ibu Mbak Putri Pita. Ibu Mbak Putri. Mbak Putri ya uga kula ta. An putu. Putu kae. Nggih putu. Berarti buyut. Sik. Berarti Ibu Pita niku anake napa? Ibu Pita. Nggih putu ta kae. Oh, putu. Oh, malah Ibu Putu nih. Oh, nggih. Nggih. Lah, iki yang mohon maaf ibunya Mbak Pita ini, ini Mbak Pita ini adik angkat saya. Adik angkat tapi udah kayak adik kandung dia. Kadang-kadang malah alhamdulillah bagi yang minat di promosi terus. Lihat loh, cantik dan gagah lihat loh. Oh, berarti engkeke nurun kali buyute kate-kate. Mewah ya kabeh kula nyuwun bunusan kali kuwasa 50 malih ngoten kadang kula. 50 tahun dados. Pak kula riyen pundhute 150. Pak kula. Bapaknya. Iya. Mbah sebentar malah kula buyut sinten asmanipun? Suminah. Kalau Mas Gilang nggih. Niki pun tak anggap kayak adikku dhewe. Nggih. Tersane padhasake bojo teng mriko nggih, putu kula niki buyut. Niki masih golek kuwata. Nah nggih. Bapake sing genah. Sing nagih utang-utang ngono kuwi. Ngene niki. Berarti kalau buyut yo Mbak Pita ya sering. Mboten ngantos ngriki kok. Oh, alah iki. Aku nanti kangen kok tau rene. Berarti enggak pernah. Jenengan semer ki bara putih.
Dalem Rambutnya janda semir. mboten nggih ngaten iki. Mosok, Niki mun enten nek putih-putih Bu kathah Bu. Jenengan mboten semir niki. Mboten. Umur Sak kalah untu niku lho Bu. 99 tahun loh, Bu. 99 Niki tahun. ajeng pasanganke bocah nom-nom mah asale rong untu. Asale gak untu kok bali Mbah, ora untu. namanya Mbah Suminah. Suminah. Nah, nih. Mbah, Amit, Mbah. Kalau tadi betul oleh-oleh. Oh, ampun, sampun. Tadi Sampun, Ah, oleh-oleh. kula nuwun Nggih. nggih Bu nggih. ikan bakar kali ini. Panjang umur nggih Bu, Nggih, Bu. lancar. Ini kita doakan Mbah Suminah. Nggih, nuwun sewu nggih, sampean dugi ngriki omah kula. Nggih niki, nggih. mboten. Dalem kula pasean kok. Dalam Iki niki silaturahmi nih. Nggih. Kok dipoto terus ya? Kan biar kelihatan ayu nih, Mbah. Orane untu. Sembilan- Oh iya, butuh nang fotone lah nduk. Tapi 99 tahun jenengan usah. Nggih, kula dijak anak mboten purun seneng diambak. Anak kula 7, Gus. 7. Itu. kadang saya merus-merus. Oh, kadang-kadang masih ke Surabaya juga. Nggih. Niki nggih enten kan adosake kerjaan kula mboten samarek kula. Mun sepuh nenten ngaten-ngaten niki lho Gus kula kok wedi. Ono nyakit rupa-rupa. Ada corona ya. Ya, nggih. Pakai masker, Pit. Nggak. Dari masker. Amit niki jualan apa mawon, Mbah? Nggih. Monggo kula Nggih. ketake teh kalih sepit. Oh, walah, ini Masya Allah. Nah, ini jualan sembako juga. Jualan sembako, jualan juga. Ayo kita ke dalam ya. Boten usah, Mbak. Pun, mriki mawon, mriki. Lampunya diunekna, Pik. Lampu. Lampunya lampu. Oh, ngeten. Oh, Wedi tuket. Nduk, tuket Mas. Mbah. Mas, nduk. derek ikut kulon enak, Mbah. Enak. Derek teng ler. Nggih. Aur pita. Aur pita. Lho, kula Nggih. lha mantung. Wong karek brengkel Gus ya tidak. Apa nek kon masak ya genah kok iso kok elek-elek. Oh, jadi ini kampung medal kok kula. Amit. Masker disotek. Amit niki. Amit maskeran. Purun maskeran apa betul Nggih, sah? purun. Oh, nggih. Sampai aku perteken ajeng kerja iku. Nggih. Nah. Nih ini kondisi rumahnya. Tapi kok ini bukannya mbahnya ini bukannya ditelantarkan oleh anak, tapi mbahnya sendiri yang tidak mau nggih. Tidak mau. Mau dijak. Dia lebih nyaman sendiri. Lebih nyaman sendiri, lebih ini wah 99 tahun supaya tepo. 99 tahun penjual kelambi. Lambenan ku. Kita makan labuan kok. Jenengan oh kenapa ku? Nak, langsung jam pinten, Bang? Kula Pulang mat biasane teng mriki Bu, nek mboten dawuh. Lah mungkin nek dawuh mboten mantuk genduk, mboten anu. nggih. Nang kenang kubuan jati ngoten Gus yang mriki. Sedinten asal pinten, Bang? Itu. Non, Sehari dapat berapa biasanya jualannya? niki. Nggih. Alah, ora malu bakal kula. Oh. Nggih pun mboten. Kalau sampean besok ngoten niku mate kenalan. Oh. Ngoten. Kek lho enten tiyang. Amit Mboten Gus, napa nuwun sampean dolan mriki. niki mboten ngene niki. Rezeki ditampi ya, Mbak. Loh, rezeki niki Nggih, nggih. matur Nggih, sembah nggih nuwun sami-sami. nggih, paring lancar. Nggih, ning. Nggih, lanang. Bismillah. Niki kula nggih dulure jenengan kok. Kan Mbak Pitani pun dados adike kula. Lah niki sami Bu, mawon. kula tukake niki lho. Boten usah, boten usah. Pun mboten usah, pun mboten usah. Bu, aku kawan. Mboten usah. Niki. Niki pun mboten usah. Nggih. Berarti sedinten niki angsal arto pinten? Kula. Jebe nak Alah, pita 50 niku ngoyo kok. Pun, jebe nak dadi nganten nggih mriko pita dadi. Nggih, Nanti- kan nek sandang kula wis pengriko ngamuk. Oh, Film mriko. nanti nek Mbak Pita nanti nikah nanti derek Nggih, nggih, kula dongake nang Pajeng nang kok kondang pajeng kok nang purun nikah. oh nang purun nikah ndang pajeng koyo dodolan sepit wae Ah, lho piye carane kanggo bakakan apa? mboten napa Niki dibeton nggih dicukil keng. pun mboten usah mboten repot-repot kula niate silaturahmi kan kula penasaran Nggih. turene Mbak Pita tasih gadah buyut 95 tahun Nggih.
jebule pun malah 99 tahun. Nggih, kantor niki kirang kalih wulan pun 100 kok. 2 bulan lagi 100 tahun. Nggih. Berarti tahun ini udah masuk 100 tahunnya. Nggih. Tapi kok jenengan aduh. Nggih. Emang gue ngajeng mawon, ngajeng, ayo ngajeng. Monggo ngajeng. Masyaallah Mbah Suminah. Kok iso Suminah nggih, saged kados kula 100 langkung. amin ya Allah, mugi-mugi nggih. Kula saged bermanfaat. Berarti jenengan umure udah 100 tahun tahun ini Nggih, nggih. kirang kalih wulan pun. Kurang 2 bulan berarti udah masuk 100 lah. Jare 95. Nggih, kirang kalih wulan. Masya Allah, lihat. Kula niki layak kula teng Sean gangsal. Oh, pasien. Men saking Bantang Tunggal, pitu Dit. niku gangsal. Putrine jenengan pinten? Pitu. 7. Oh, buyute pinten? Oh, mboten mboten ngene kula, Bu. Buyute piro? Kula enten akare dosa, Bu. Walah. Iki Kula nek bodho niku mboten keduman nggon, omahe tiyut teng mriko Sean. Nah, nek napa putu-putu berarti niki durakan mboten nate. nggih winginane ngriki kula ambune aku kangen kowe, Mbok. Jare ora tau rene. Rene ge bodo rene. Mboten mampir, Bu, teng kepingit kula. Mampir Bodo kan kalih ibu, gak pas kowe rene kae karo sapa? kalih Mbak Ana. Mbak Ana ya. Rene bar bodo. Bar bodo nggih. Aku gak ngerduwe aku ora ndah. Ora ndang der kena selamat, tolong nggih ngoten Nggih. nggih pambungi niki. Tak foto ya, Mbok, ngoten. Pambung lho, Mbok, tanggone tenang. Ya nduk kaya aku sing ora kelar ono ya sampean Nggih. aku rene kula ngoten. Sekedap, Mbah. Berarti jenengan tahu zaman londo. Wah, kok menageng kula foto. Londo men ngertos berarti. Sampun kula jeng sepon pomo kok sekolah manten nggih pun TK. Wah. Pun ageng kok. Pas modus TK. Londo. Nggih, mboten wonten sekolahan ya. Betul nonton sekolahan. Nggih, saya nggih wonten sekolah, sampe kula niki teng Surabaya kula nggih catakan nggih mboten bingung, Gus. Ora sekolah, ora rongko. Berarti jenengan iki jualan nggih kegiatan atau Nggih. oh enggak Kula niki ndurumat mawon dadi tiyang lara kok mbesake dom niku lho, Bu. Terus saged Nggih kasil, ndondonge aku jajal-jajal. dombe ra iso. Berarti dondom itu apa itu? Nah, Menjahit lah. Nggih. Jadi mbahnya ini di umur 100 tahun ini masih bisa masukkan jarum ke Nggih, resep. benang ke jarum ke benang. Benang ke jarum. Nah, dan gini ceritanya. Ulangi lagi, ini Mbak Pita ini adik angkat. Dan ini buyut, jadi apa itu? Buyut. Buyut. Buyutnya Mbak Pita. Lah niki, Nah. niki Ini ini ibunya. ngundang kula. Mbah. Berarti Mae dia, Mae ibunya. Tapi mohon maaf, ibunya Mbak Pita ini sudah almarhumah. Minta doanya lah, bismillah, semoga dapat sisi terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah. Mbak Pita nangis apa Mbak Pita? Gak sing kan bae. Iki kan ibuke bae Mbak Pita. Jadi ibuke bae Mbak Pita. Enggak gitu. Lah niki ibuke niki Nggih. ngundang kula, Mbah. Nggih. Ngoten niki ya buyut dah, ngoten. Jadi mohon maaf, berarti sekarang alhamdulillah Mbak Pita ini sudah masuk kartu keluarga kita. Masya Allah. Enak nikah nduk ya, selak aku katong sawurut. Nggih. Mumpung udah nikah, mumpung Mbak Buyut masih, aku kok merok rono gramuk. mumpung Mbak Buyut masih nang radio. Piye? Piye? Aku ora nggo apa-apa. Piye? Rabi karo kameramenku, Mas Sarip ini. Mbah, pomo nikah sama ini setuju betul Mbah? Nggih setuju. Wah, ya kan. Ngapain ngoten. Wis nok restu kan? Iya, Rip. Wis Ayolah. Mbok kok guyon. Nggih, Mbah. Datang dunya nggih kedaguyan Mbak. Nggih. Mboten. Jenengan nek kok awet Kok wani ya. jenengan kok napa niku? Awet enom pripun, Mbah? Mati kok usia bisa Nggih, kula niki gonggong nggih mboten gadah napa-napa. Tapi janjian ten tiyang niku kok ngrimo lah. Aku iki kelaku sendok wedang, aku gak ndok apa-apa. Daman biyen gak ana sekolah kula nggih ngoten. nggih. Kula niki mboten diparingi rino kok. Oh, mboten linu. Lho, Mboten nate MMS. dalem Nate MMS.
Mboten. Lha kopi niku ping gangsal. Berarti jenengan Ngombene kopi. Napa niku tips napa nek apa basa Jawa nih. Ngombene kopi tipe. Berarti Kopi. ngombe kopi. Skandani wong anggere ngombe kopi awet nom rene kok. Berarti ben Nggih. Apik nak mangan niku jarang. Mangan sego sakon niku dinten. Sekul niku lho sakon, Bu. Nak masak lah, tapi kalau ngantos masak, nggih genduk sing ngirim putu-putu buyut-buyut. Jadi jenengan apa? Obat awet mudanya itu Nggih. kopi. Minum Minum kopi kopi. berapa hari? Penggang sal. Nggih. Sehari penggang sal. Nggih. Sampeyan pun enten pinten, enten 8 dosa, Kula 80, 80 napa, Mas? 80 tahun. Wah. Mboten dereng enten nggih. Mosok 80 tahun, Sa. Waduh. Mosok 80 tahun. Mosok kula 80 tahun, Mbah. Napa nang ngenten sewu nggih. Ketoke pinten tahun, Mbah? Intene nang kene ku umur 50 duka umur sekawan. Masyaallah, aku dikira 50 tahun. Berarti aku lebih tua daripada ibu. Masuk kula 24. Ah nggih. 24 pas. Nah, yoga kula Nggih. sing kang bajeng niku sampun umur 75 tahun. Oh, nih. Bajeng. Anaknya sudah yang pertama itu sudah berumur 75 tahun, Ji. Nggih. Kapundhut penyane ngene. Oh, saya pundut Mun makin. kok ngeten, Gus. Kula celuk cong seneng kata. Nah, mbah sampean nek rutu wong tuwa mbetuk cong kan. Nah, medang niku ningali Pak Rike nggih njenengan logane bae niki nggih kula sing nomor. Jadi, anaknya nomor pertama itu umurnya 75 tahun. Mohon maaf, baru meninggal kemarin dan gejalanya bungkuk. Dan bungkuk. mbahnya ini, buyutnya, itu kan anaknya. Dipanggil, anaknya itu kan dipanggil Cong. Tapi dimarahin sama warga katanya, Mbah, wong tua mau celuk Cong lah. Kan emang anaknya kan emang panggil Cong. Bajeng lah. Duke ngrika mbeto suket niku tempangake ngeten mboten dicekel isak niku teng ngaten iki kalih lontah. Tapi aneh kok niku begih. Isih mboten nonton linu, mboten nonton mboten bungkuk. ndak bungkuk, ndak sakit. Wah, masyaallah. Iki wong sehat bukan sakit. Mboten maksudnya kok sakit. Nggih saged. Oke, teman-teman, Mbah ini kita ada di Jawa Timur, di tepatnya di Kabupaten Tuban, Kecamatan Jatirogo, Desa Pasehan ya. Nggih, Desa Pasehan. Jadi teman-teman yang lewat sini, wah tim Trio TV yang lewat ke sini, jangan lupa mampir di warung kopinya Mbah Suminah. Buyut nggih. Mbah Buyut Suminah. Mbah Buyut Suminah di umur yang biar awet muda. biar awet muda, jangan lupa minum kopi Mbah Suminah. Mau luar biasa. Umur 100 tahun tapi masih sehat, bugarnya luar biasa. Aku pun kalah. Aku pun kadang-kadang isuk gawe klot tangi. Kata penyemangat. Iya, betul. Swasta niku nggih ngoten doyong mutu kula. HP ngoten Jadi niku kula niki nggih isin ta. oh nggih. Lah wong kok breno medang karo atus nek umure sakno kok foto. Oh, boten, nggih. Ya Allah. Aja aku lah mbok tonton kula nggih ngoten. Nah, niki luar biasa. Bismillah, kita doakan semoga Mbah Suminah panjang umurnya. Amin. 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 Dan Mbah Suminah ini katanya beliau masih berharap semoga bisa 50 tahun lebih. Maksudnya diberi kesempatan 50 tahun lagi lebih. Soalnya bapak napa ibu? Mak napa ibu sing umurnya 150 tahun? Bapak. Oh iya, Bapak bapaknya 140 tahun. bapaknya Mbah Suminah ini mohon maaf wafat di umur 144 tahun. Nggih. 144 tahun. Nggih sehat Gus niku. Tadi sehat walah. Niku Tapi aneh, kenapa ya orang-orang dulu tuh kok bisa panjang umur? Ya tadi tipsnya tadi minum kopi 5 kali. Oke, mungkin cukup sekian dari saya.